saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis arep urip bebarengan bunga susah apa teko lan pun atiku tan bisa lali pleset yo Del ngapusi ngapusi saben dino mongalamu oh ya ayo Del galuk iki nulis sapa among tansah kendangane ladrang wewayanganmu yuk kanes wong bagus penggil anak kawan Solo dilalitan bisa ayo sayang rezeki iya ayo wong ayu garwanipun kakang C Kang Mas ayune tumpuk tundung aya ya ya Arek Rino lawan wengi pun kakang ngantu-antu tresnamu wong ayu apa kok koyone saru ngomong apa mang ngantu-antu oh ngantu-antu jalake nang aya aya
Jan bar mangan opo to Reng? Hah? Mbah Seno sehat selalu. Iya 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 iya. Wis telu cukup. Aja engko malah salah urat. Sakne lho. Piye Mas? Piye? Hah? Kempule ilang. Kempul Mas. Oke. Kita suara yang ayo, yang ayo, yang blak gerong inyong bombong banget, ala inyong bombong banget, inyong bombong banget, ala inyong bombong banget, ala inyong bombong banget, tung dang. Wis Reng wis. Eling Reng eling. Ya Allah, bot-bote ngeboti ngopeni bojo loro. Latihan mangkat to. Angkat. Lanjut. Oke. Wes. Wis. Wis madam. Oke, ya. Mongko nimas katresnanku Iya, iya. korban lagi Nafas wis Senin Kemis kaya ngono ku mbok yo eling. Ngono kok yo istiqomah tawaduk. Iya. Bariki Pasuki yo. Hah? Pasuki yo. Masuk ya?
Terus. Ah, Oh, bar niki Pak Sukiyo. Oh, baru iso. ya Mas. Mas toh. Mongko Mas katresnanku bebasane panjisa dinoku condok prasetyaku tak korban lagi jiwa ragatku. Badel matur Mbah Nuwun. Dalam ci sami-sami Mas Gareng. Lagu apa ya? Yo yo. He. Yo, aduh. Nggonku nandang tresno iki wis kinodrat sak derma nglampahi
jan. Iki Wong nek piyayine iki apik, Pak, pik, Pak, pik banget. piyayine Pekli. Pik li. Apik sekali. Oh. Dadi napa Apa Nduk? sayang? Aku pengen. Ulo sawe. Sopo Iya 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 iya. Fleksibel, campur sari ringkes, boyo-boyo pantes kita suara. Ayo ma, ayo ma, ayo ma, ya iya. Monggo Pak Desukio, asik.
pun ku tak karo